Kon masake. Lah iya layakno aku mau mampir ning omah Blitar kok bojomu ra tek penak. Tak jejek Ki piye? Ki piye? Bojoku lho penak. Wong aku ndek iso ngipi nduk. Ngene ta. Oh ngono. Terus akhirnya dhek nyawang aku stret. Lah, kuwi apa kuwi? Kuwi kon nyapa kuwi? Nyepot katok. Kowe iki njawe lho ya pas kico mania lho iki. Kowe tak tresnani. Aja ngarani bojomu ning tresna. Kati. Ati mbok siap-siap. Ora Wes Kresnia karo Mimi balas dendam kaya. Dan bosan. Yo mong kowe cahayu ngrangkulan ana dadaku. Mas Kritik sampun siaga. Kalian Mas Kluthuk, tembange apa, Gus? Mesti sing dikontak kowe. Kritik lek petuk aku ngono sing dikontak malah dudu aku sing dikontak aku. Yo. Ya, kene wong bagus, Duwojo. Wow. Mas Jo Kritik. Lah ku Jalawa Jo Kritik. Aku isih seneng ngancani kowe. Aku isih setia tresnani kowe. Aja mbok tinggalke aku neng kene urip dhewe. Padha dilakoni apa sing terjadi, saling mencintai. Jangan menyakiti, kau tetap milikku. Ku selalu setia untuk menemanimu. Oke. Ini wong bagus. Mas Jo Kritik. Jangan Tidak langkung, rasane padha tanpa kelingan kepengin nyawang sedaya wes omong tenan maca dino dadi suwe apa yo wis suwe aku Aku
lagi nggumun karo panjenengan wong loro iki. Pripun, Gus? Jenenge pelawak kok multi talent apa-apa kok iso. Tembang iki judule lak aku bingung dadine. Loh, iki tembang apa ngarepe kan lagumu apa kae mau judule? Gondeli Tresno karya saya. Lah yo Gondeli Tresno kok kanthi teko cendol dawet iki. Memang satu apa nada. Tresno ki enek dawete? Mboten, cinta itu adalah satu nada kaya dene ora kok sego tok sing campur. Heeh. Ning lagu niku nggih wonten campuranipun. Aku ki nggumun lho, apik lho iki mu kok sambung menyambung menjadi lagu iki mu apik. Loh, pripun to? Bareng entek-entekane iki kok terus Cahayu Cahayu entenono apa ki mau? Amplopku. Berarti Tresno kuwi kena dituku. Mboten, tegese kula Lah ngopo kok amplop? Kula niku menunjukkan bekerja malam hari ini nafkah saya untuk istri saya. Loh, sing Cahayu ki istrine sapa? Bojone Mas Luduk. Loh, lah kok istri saya ki lho. Loh, nggih jenenge nek sing nembang kula lak nggih bojo kula to, Mas. Wong ngono. Nggih. Bojone dhewe-dhewe. Nek ra ngono apa bojone kancane apa? Aku Kok iso? apik lho, tapi ya aja amplop lah, Loh. paling ora ya antenono. Oh ya tak gantine nek no. Nah, sing ora amplop, dadi ketoke Tresno ki ora dituku ngono. Tresno ki sing asale saka Ganten-ganten. Telo ngono lho. Heeh. Cahayu. Ya tuk aja kaya adikmu ya amplop ya apa ya. Cahayu. Ya apa? Wah, wis niang ngombe. Terusno. Terusno. Cahayu. Dampanono pusakaku. Lah Iki malah bleset lagi. iki malah to the point lho iki malah. Ya Dadi bener. esensine wong Tresno kan kuwi. Wah, Kembali ke misi semula kan pancen ngono. pancen bener nek ngomongke kowe tampanono pusakaku pancen manten sak karone iki wondene kaya nggon Kediri kok, Mas. Bener kok. Kediri. Iki no. Maksude? Dewi Sekartaji kali Panji Asmara Bangun. Oh, Panji Asmara Bangun. Ora ngerti. Cerita Jenggala Manik. Menika lho, Mas. Oh. Kula Mbak Merika kalian Mas Haris ki wondene kaya Panji Asmara Bangun kalian Dewi Sekartaji. Sekartaji. Mula ki apik tembungmu terakhir. Maksude piye iki? Tegese tematen put. Kene to kok dadak rono nyabut. Bene to wong suwi ra Wah, petuk. bene kene wong stenggone dhewe-dhewe kok. Tegese tematen putri menika kados Dewi Sekartaji, Mas. Wondene Sekartaji kuwi ana werdine apa? Dewi menika wanita, Wanita. wedok, Sekar menika kembang, Heeh. Taji menika entup. Oh. Dadi paribasan temanten wedok menika kaya kembang sing seneng dientup. Lho. Oh ngono. Ke. Lah. Wondene Temanten kagung Mas Haris. menika kados Panji Asmara Bangun. Lho, Panji Asmara Bangun. Nggih. Heeh. Panji menika pusaka utawa gaman, Heeh. gaman utawa pusaka, Heeh. Asmara menika seneng, Bangun menika tangi, Mas. Wow. Dadi temanten kakung menika nyun pangapunten, paribasan duwe gaman sing seneng tangi. Terus akhirnya gaman kuwi fungsine Nggo ngentup Dewi Sekartaji. wong ngono, maksudnya tangi nalare. Tegese wis to ning kene kok dadak rono nyap. Bene to. Ning kono ya ketok kene ya Klitik. ketok. Suara petuk iki lho. Aku kan suwe ra petuk Suara petuk karo Mas Garing kakangmu to. Apa kok kene iki ra ketok? Wong kok kene ya mbok. Ya mau tutupi lho, mau Ya tapi tutupi. komunikasi ki penting luwih cedhek ki luwih penak ngono lho. Ben chemistry ngono lho. Pak Katijan nika ngrawuhke panjenengan Heeh. nganti kula kali Berarti Mas. Pak Katijan ki dolan ning Blitar, Heeh. terus Mas Garing digorene ngono. Loh, Ngrawuhne ngono. piye to iki?
Aku ora melu iki tutukno wong loro. Wong Mas. loro ki budale ora semayanan to kowe iki jane. Mboten. Kula apike nek teng panggung tok. Wong ngono. Ning isor piye? Ning isor piye? Ning isor dhewe-dhewe, Mas. Wong ngono. Mbok ya rukun ning isor. Pak rukun piye ngene iki klambi padha gentenan tekku kadang dingge iki. Lah Kok terus? jarik yo gentenan ra ngerti jarikku yo digawe iki. Lah kuwi sedulur kok ya. Sedulur apa? Blangkon, Iki- blangkon iki gentenan, gentenan yo ora udeng ngerti kuwi. ukurane. Ngono lho kowe kok nesu karo aku masalahe Ya opo? lesu no. Moto kita dalam hidup rumah tangga atau hidup kita dalam berkeluarga. Selalu Kuwi lah ya senasib senasib serumun sepenanggungan. apa sing tak duweni? Aku yo melu duweni. Apa sing tak rasake? Aku yo melu ngrasakne. Lah apa salahe? Klambimu yo klambiku, klambiku yo klambimu, blangkonku yo blangkonmu, blangkonmu yo blangkonmu. Ukurane yo padha. Ngono nyilih bojomu rong dina ora mbok silihi. Lah iki lho sing dadi masalah iki. Ngono kok jare tekmu yo tekku, tekku yo tekmu. Kuwi jane arep tak silihke sampean gandeng disilih ki rung balik. Anu bojomu tak sampean dadi sekartaji ya, aku ya ngono terusan. Rumangsa. Rumangsaku bojo kuwi ora kena disilih-silihke. Loh, Mas, tegese tak silih niku nyun pangapunten. Heeh. Bojo kula kan lara. Oh ngono. Dadi ning omah ki ora sing masak kula nyilih bojone kritik takon ngopeni to masakne bojo kula ngono lho. Mas. Layak aku mau ning omahmu bojomu ra tek penak. Loh, ngaure penak kok gendeng jane kuwi. Ora tek penak itu tantem ndasmu malah. Lah ya kowe omong piye ngono lho. Kula nyilih bojone niki to, Pak. Heeh. Karep kuwi bojo kula lara, Heeh. kula ken ning omah rong dina takon masakne nggo masakne bojoku mergo sing ngewangi bojo kula prei ngoten Lho lho. kon masak. Lah iya layakno aku mau mampir ning omah Blitar kok bojomu ra tek penak. Tak jejeg Ki iki. piye? Ki piye? Bojo kula penak. Wong aku ndek iso ngi pinduk. Maksudmu ki piye? Ora penak berarti sebab rasane. Wah Ora berarti penak kowe ya, kowe prinsipmu pas Terus nek rasane? seneng pindho. Kaya Tembung arep ki dicernasik. penak ki apa? Sampeyan lak ngomong nek lara to, mergo aku rono bojomu ra tek penak ki awake. Paling ora diperiksake nek Wes. secara medis, secara ilmu Jawa kedokteran dikeroki. Ndek ingin tak keroki malah metu nomere. Sik to. Bojomu iki kodhok apa piye kaya? Kowe Kok kok dikerok ngawur. metu nomere Wong kok Pak ya. Katijan ki nyenengke piyayi akeh. Ya ya. Iki hajate syukur. Syukur. Mula didongake rezekine sempulur Ah. karo keluarga iso Akur. akur. Tur saya-saya paringi panjang umur. Sok iso dintaske ana ing kubur insyaallah kabeh keluarga temu makmur. Ngono lho. Ah. Awake dhewe iki melu seneng. Acarane lak tasakuran. Tasakuran. Mula Dauping dideleh- pinanganten. Nah, mula dideleh ning tengah ratan. Ah. Ora ora ngerti, sebabe nyapa kok dideleh tengah ratan. Gome cilik ya. Kok iso omahe cilik gedhi. Wong daleme piyayi. Mergo dekek ning rumah ratan, tengah ratan mergo ora nek halaman. Nah. Ngono lah. Mula aja disawang kuwi ora duwe halaman. Sing penting niat saka pangeran kuwi wis dicatet. Nah, Ngono lho. ngono lho. Apa iki? Lho. Wis dicatet ngamal jariah iki. Dene Pak dicatet. Katijan. Heeh. Ayo, Karo Bu. Bu sapa Bu Katijan? Asmane Bu, kowe urung petuk to? Aku dadan ning mburi ya, Pak. Lah waya dandan ki ning ngarepe penonton. Liwati wong akeh mesakne ndelok engko tak liwati malah marung. Sing kakung asmane Pak Katijan, Sing sing wedok. putri Bu Markati. Nah. Markati menika Tik. Tik Bu Markati. Ah. Menika ya jos. Jose pripun? Gelem dadi bojone Pak Katijan. Piye to Tuk, kowe iki kok iso? Kowe engko tak kotak rumahku. Iki acarane Nggih, mantenan. muga-muga Mantenan. Manten. Muga-muga Bu Markati kalih Pak Katijan dadi temanten sing sakinah mawaddah. Cangkeme. Kowe iki jane ra maca undangan po. Nyapa lho jane? Kowe iki salah tampa. Ingkang sampun dipun lenggahaken wonten ing damparing keprabon Ah. tumuju wonten ing samudraning bebrayan temanten Ah. kakung ingkang paring kasebat Mas Aris temanten putri ingkang dipun sebat Mbak Rika. Iki salah kowe. Mulane aku mau nyapa Rene kok to kok tok dadak runun neh. Ayo bene to kaya. Kaya omongan karo aku penak. tak betok ndasmu. Aku wong loro nek gelut kaya. Mulane sing tak dongane Pak Katijan kalau Bu Nah. Markati iki sebabe apa? Sebabe Sebabe biasane manten anyar menika sok kala diomongi kaya ngapa dilungokne kuping tengen ditokne kuping kiwa. Oh ngono. Wong tuwa menika dadi tulodo Pak Gareng. Iya. Wong tuwa ki dadi tulodo mulane sing dongakne wong tuwa, mulane sing didongakne iki Pak Katijan kalih Bu Markati, muga-muga dadi temanten sing sakinah mawaddah
wadah waromah ben dadi temanten sing awet, ben dadi contoh anak lan mantune. Alhamdulillah. Ngono lho. Iya iya. Dadi anak lan mantune iki nyontoh wong tuane Pak Gareng. Lek wong tuane sakinah mawaddah warahmah, Anake bakal nyontoh. Ning lek wong tuane utawa maratuane iki bubrah, kuwi ora iso digo contoh. Mulane sing didongakne iki bapake lan ibuke. Oh iya, Ngoten lho, Pak Gareng. Sok kapan-kapan aku tak ndongake ngono ya. Lho nggih no. Sing tak dongakne Wong tuane. oh. Anake mbok dongani kaya ngapa? Sok kala ki eleh ora mandi manten anyar ngono kuwi. Manten Sekolah anyar netet, sik demen-demene to. Sik seneng-senenge Pak Gareng. Nun sewu niki. Wong ki lek sik seneng-senenge diomongi kaya ngapa ora dirungokne. Lho, Ha iki lho. Ngono lho. mula Pak Katijan kali Bu Bu Markati. Didongane muga-muga Pak Katijan karo Bu Markati dadi temanten sing awet paribasan kaya mimi lan mie goreng. Lho. Kaya mintuna. Kowe anggere Kowe- jebles condongmu. Kowe iki dirungokne tenanan terus jebles Usia iki kaya. pernikahan itu Wis bisa toh. diperingati. Wis Nek toh. Bu Markati kali Pak Katijan insya Allah dalam membina rumah tangga Ah. dengan usia 25 tahun. Kuwi kawin perak. Nah, Ngono lho. kalau menginjak dari 25 tahun 50 ke tahun. Kuwi bisa dinamakan kawin mas. Mas, heeh. Nek Mas Gareng Pernikahan mas, pernikahan perak niku penting. Jenengan kalih garwane. Wis ping 75 tahun. lah Apa menika kuwi? pernikahan seng. Tak kewetak rumah saku. Dadi wis karaten. Aluminium to rumah Kowe iki saku. sembrono. Lho iya lho. Dadi nek Wis, ngomong manten. Ngene. Ah. Rasa ngomongi kowe. Lho, Lek ngomong manten rasa nuturi. Lah nyang apa to wong dhek ya urun donga kok ya. Apike- Dhek iki butuhe ndongake lho klitik iki. apike wong kuwi nek Ngono. wis ditimbali kuwi paring pangucap utawa ular-ular. Merodo sing kagungan dalem, Lah, bahasa- mulas sing duwe omah. Pituwah kuwi penting. Lah, Wong manten ki kudune kepiye? Rasa nuturi kowe. Lho. nyang apa to? Wong ki oleh nuturi ning kudu ndelok jati diri. Maksude? Jarkoni iso ngajari ning Iso kudu iso nglakoni. ngakoni. Kowe ape nuturi kowe? Engke no wong piye panjen ditanggape. Ya kudu dituturi to mantene iki ben atut-runtungan nganti Dados- sekali dados- kali minen. aja nuturi. Lah nyang apa? Wong keluarga merah harmonis ya. Kok nuturi manten? Oh dhek ra harmonis ya? Hei, sikok bagi duo. Mas Wes, Haris. Ora harmonis ta iki? Mas wes. Dian. Uang ki sebagai seniman, itu kita harus berbicara dengan realita. Nggih, nggih. Nuturi jarkoni, Nggih, iso ngajari ya kudu iso nglakoni lan ngapunten. kudu bisa nyontoni. Ngapunten, Mas. Kowe kok arepe nuturi manten? Nggih, ngapunten. Wong kowe iki nun sewu lho. lakune dhewe. Bener iki, bener iki. Ngapunten Mas, ngapunten. Wong Oleh, aja Mas. sok nuturi wong. Kadang-kadang Seniman oleh ngomong sing nuturi oleh, Mas. Bijak. Bijak, nuturi bijak oleh. Tapi kudu ndelok latar belakangnya dhewe kaya ngapa. Banyak Ngono lho. wong ki sok kala Lho, iso iya, apik no. ning urung karuan apik. Iya, no. Nggih. Bener. Wong ya aja sok nuturi. Nggih. Wong kuwi ya butuh tutur-tutur. Lah. Ntar keluarga ra harmonis. Kowe iki keluarga ra harmonis kok tutur-tutur Pancen, kancane nggih. iki lho. Lakon Kowe iki iki dhewe. jenenge Wong wong iki- iki lek iso nuturi iki ya mergo iso Lah iya lho, Mas. nglakoni. Wong penting kok. Dadi seniman yo aja kamuflase. Nek salah ki aja panggon ning Oh, iya, ngarep. no. Iya. Kowe Jadi. wong ki nek salah ya ngaku salah, aja salah njur ngaku bener. Nah. Iya kuwi jenenge Bayangi ketoke mbok totoni ya ana sing salah, ana sing iya. kebener. no. Salah kok ngaku bener kuwi jenenge Cukurane, egois. cukurane, Ora oleh nuturi. Dadi antarane Mbak Rika kalian Mas. Wis ora nuturi. Lho. Lah piye to Mas? Keluargamu ora tentrem. Geger ae. Heeh, ketok wajahe Nek mburi ketok. nek mburi aja ning ngarep. Iya. Sik ta. Kowe ngomong sakmono mbane kok terus ning mburi nyapa? Akhir-akhir iki aku geger kok. Kowe iki kowe kok iso geger ki lho wong. Geger. Kowe iki ora mungkin geger karo bojomu. Ya apa, Pak? Lah bojone bisu kok. Loh, Apa? kayak ora bisu kayak lambene tak alteko. Walah, badanku lek ngelokne piye wong bisu kok ya. Kene tak omongi tenanan. Ah, Pak Katijan kalian Bu Markati. Kuwi wis ana tetembungan sing endah. nuturi neh iki lho, nuturi neh lho Dek. Dadi Duk model mau ngenyek to duk kowe iki. Apa tuh iki? seia sekata. Iya, yo. Aku omong ki paling tidak stop. kamu memperhatikan. Lho, yuk tak. Apa yang saya sampaikan itu apa? Iya, iya, Makna intisari ki kepiye? Iya, sudah. Ojo njur nyawang tok terus ngino ngono kuwi. Sing ngino sapa aku ning buri Rapik. ngino nyapa. Sedulur-sedulur ning perlu kasih support ngono lho. Paling ndak ki melu mikir aku ki piye. Unturannya apa-apa dikukur. Mikir kowe, mikir bojo kowe bingung kok.
Lho. Aku ki maringi wedar ular-ular ngene iki sawangen sithik lho. Tak cengengesan. Heeh, dadi kudu siap Ngono segala lho. Disawang waktu. adike arep ngomong ki disawang. Nggih, Dimas. Nah, Nah, ngono lho rukun. iki dipirsani para penonton-penonton. Iya, iya, ngoten ya. Wong ya kritik karo sing sepuh ya kudu ngajeni. Contone aku karo kakangku sing ngendang lho Pak B lho, aku basa. Ngapunten Pak B. Basa apa? Nggih, Dik Gareng. Sampeyan ora ngajeni kowe. Lah piye? Nek ngajeni nyapa lungguh ning kono, mbok lungguh dadi siji. Heh? Ayo. Lah kono tak kene ngarep kene malah ketatap debok ngono kaya ngawur kaya. Tengi di bangku, malah kaya purel kok Batrus. Tak takoni pilih sapa Pak B? Pilih kowe. Lah kok ngono lah. Pak Katijan. Pak Katijan. Saka tembung Katijan. Oh. Kamnika saka ukara karepe kasembadan ngluwari ujar ngentekke ragat golek nikmat insyaallah adoh saka laknat pikantuk syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam. Ngono lho. Pinter iki jeneng agamis. Ti sing loro. Iki nyapa to? Biasa. Dilem nih, ditangkap mbok lem biasa. Ti itu adalah Titipan. kami kok karep Mas. Karep. Ti itu adalah Ditiwanci. engko tak idoni raimu lho engko. Lu nyapa aku iso ngidoni raimu dhewe ya. Ndangak, lek ndangak iso lek ndangak. Ti itu adalah tidak lepas dari seorang tua untuk mengarahkan seorang anak. Oh ngono. Dadi wong tua ki wajibe cilik gedheke, gedhe minterke, yen wis minter mulyake. Wong tua ki mesti rekoso kanggo anak. Ning urung mesti yen anak ki ngerti rekasane wong tua. Niki lho. Tangkap ngelem. Janjine ngapa to kuwi? Jantek iki iso. Ngali ora. Enggak, aku Duk nyisarene, Duk. Iki adikmu iki paling kesempatan to. Kowe iki padha-padha golek pasarane adikmu ki ya kaya upama jan ngono ya aja momongne janmu. Aku payu kowe ya melu payu. Nah ngono. Aku laris sampean ya melu laris lho. Nah ngono. Dadak. Wong klitiki beneh ora ngejak sapa-sapa sing dijak ya kakange. Ya ngono to. Iya lho iso diapusi mek aku tok. Aku bayar pira-pira manut lho. Lambemu iki tuku klambi jarik blakon barang ki apa rumangsamu? Mosok klambi ngene 450. Lah aku lek blonjone ning Solo. Ning klewer lho mek 120. Lah terus perjalanane. Kene iki ning Lota yo 450. Lambemu lengo wangi tak pundhutne dek iki. Lengo wangi matamu. Lah apa? Pokoke aku minyak tawon no. Rumah aku. Batinku tak seblek gak kena video les ngene-ngene. Lah kok minyak tawon. Jan. Janji lah. Janjinya selalu ditepati. Oh padha. Inggih. Kowe terus kakangmu to. Apalan kuwi ndek iki sing digene kono ndek iki ya kumek janji ngono. Oh ngono. Sing kreatif. Nengetan kono to ndek kenane ta? Sing kreatif ngono. Garwanipun Bu Markati. Maringi kepuasan dumateng garwanipun ngono biasane. Marno tembungipun marem matine. Heeh. Tembungipun mar nika Marem. kowe meneng to. Aku tak omong. Ora lho kowe wong loro kok dibedhek kene kok kenek to. Kowe golek dalan liyane. Kula duwe, Pak. Lek kene ngulon kowe ngetano. Mari. Alah. Mari ki lara apa piye? Mari ki tembunge wong tua mari ki obate ora kok duit, obate ora kok rasa. Ning obate anak kuwi iso mulyake wong tuwa. Kadang anak siji ra iso, anak loro ra iso, anak telu ra iso mulyake wong tua siji. Ning kadang wong tua siji sik iso mulyake anak limo. Oh. Niki lho, Pak. Anak limo. Nggih, lho marine wong tuwa ora kudu dinehi dhuwit, Pak. Dadi anak limo urung mesti iso mulyake wong tuwa siji. Wong tuwa siji iso mulyake anak limo. Kowe iso omong ngono ki mesti iso nglakoni. Loh, tak mulyake. Berarti kowe mbiyen mulyakne wong tuamu apa ora? Lho. Mulyakne apa? Ayo. Wong tuamu mbiyen mok mulyakne apa ora, Mas? Bambang Blengur ke? Tak mulyake, Pak. Napa? Sareane bapak niku sakniki kula wehi fasilitas Apa? AC. Sarean kok diwehi AC. AC piye sampean iki? Apa? Nggon kijinge tak wehi lampu kaya son horeg, Pak. Ben padang no sareane piye ngawur e. Manuk kok ne lampu. Lah anu kok ne purle kowe. Rumasaku. Elek to omongane. Kluthuk iki ngono. Kadang anak loro mesti mbela bapake, mbela ibuke ning iki ora, Mas.
Ki Piye? anak loro iki kadang sing apik siji, sing elek siji. Oh ngono. Nggih, Mas. Nilak ketara to. Wong kula ngomong apik kok ngriki elek terus. Berarti lak sing elek niku. Wong iki sing elek-elek wong iki berarti sing elek sapa, Duk? Sing elek niku to. Endhok iki sak petarangan padha putih. Nek netes dadi kutuk, biasane nek sing bosok barang. Bosok bene. Semene pakai ndok. Endhok tak ruwemet masak. Enak balang lendasmu ya. Walah, kowe iki ada-ada kok Ponorogo ning kene kok malah balang-balangan ndok. Ndok butuh balang ndi. Wong iki mbok kaya manten iki balang-balangan suruh, balang-balangan apa suruh tekan ndok ngono kae kok. Kula tembunge mar kok mari. Ndok karo balangke. Mari. Marka. Ka. Karep lan sediane wis kasembadan dayo ya ngene apa kan. Kan kok sepet saka tembung kasil. Aduh gantine. Kasil wong ki rido. Pak Kasil. Lho. Oh, Pak Kasil. kasil ki berhasil, Mas. Oh tak kira lek Pak Kasil. Kesuksesan seorang anak itu adalah doa dari seorang ibu dan bapaknya. Niku lho. Jadi surga itu ada di telapak kaki ibu, Mas. Lho tuk rungokno tuk. Sing ngomong sapa? Ibuku ya kene iki lho. Kene caplak tok ini. Lho. Tembung endahe ngono kuwi, tembung api ngono kuwi. Mula makmar kok kasil. Katik lho. Tik kowe ngerti ra? Lah mikir kowe. Lho. Tik itu adalah titik-titik terakhir. Mula nek wis duwe anak kok nganti lunggone ning damparing keprabon sing jenenge kuwade, kuwi titik terakhir wong tua leh ngentaske anak. Kuwi lho. Ngerti pura kowe? Lah berbobot. Lah ora ngerti ta kowe? Wis iso tuk. Alah rupamu koyo. Wis jelasne sing luweh saka adimu iso. Ora mudeng, Pak. Kene Adimu ora pati jelas iki mau. kene lulusan Jajal cetakno. Ki undangane iki. Iki undangane. Jale. Jajal iso maca apa ora? Alah, ndase diudeng-udenge mleset kabeh ngono iso. Arepe nerangi. Lho niki. Iki to kluthuk iki pantes ngangge udeng dek kapan kae Agus Kipon nggih udeng malah kaya wong lara ndas. Haris Setiawan. Haris Setiawan. Suarane lho ora menguatkan. Kene nyememek. Karo Nurika Pujiwara. Rika karo Haris. Alah. Riz. Wah, Dadi manten kuwi rasa kakean tegese kakean beban. Kok kakean lakang piye to rumah aku. Aku ngrungokne bingung aku. Kakean apa? ya ora Beban. Oh lah ngono lho. Kakean lakang wis ngene akeh. Aku kaget aku. Riz, ngene. Ndi Riz? Mantene Mas Haris. Napa golek manten? Tuh, nuturi ngene iki, kudu jelas. Lah. Aja kaya kowe. Riz. Ya, kok tuwek men kowe? Uduk. Mangklekmu kowe palike kok iso. Oh, bali. Kok wireng. Ngripatil. Kamu harus mempunyai moto bahwasannya happy wife, happy life. Wah, Tegese bahagiakan istrimu. bahasa Inggris iki. Insya Allah keluargamu akan bahagia. Tegese kowe lek nyenengne wong wedok, Alah. kuwi kudu bisa insya Allah kabeh kowe bakal seneng, bapakmu ya seneng, ibumu seneng. Mergo rumah tangga kuwi yen kowe keluargamu ora harmonis, keluargamu gampang geger, kuwi wong tuamu mikire luwih abot saka awakmu. Mergo wong tuwa ki nun sewu, sakala beliaunya tuh tetep paribasane wis nguculne kowe berumah tangga, ning tetep mikir apa sing dadi kekuranganmu, apa sing dadi permasalahanmu. Napa nyawang aku kono lho, nyawang kono. Nyawang aku. Tangu nyawang aku kok. Oh, wong loro ki urip dhewe-dhewe Lho kene Pak. Yen iso bojomu bahagiakan Riz. Rika kudu mbok bahagiakan tegese ngene. Kowe yen pengen bahagia, kuncine siji. Aku ki rumah tangga Riz, ndi to Haris iki? Kowe iki lah nyang apa mantene ben jagongi kancane tamu. Pak ben kita. Riz. Tamu. Ora iso mbok goleki bocahe ning bengi iki lagi berpacu dalam melodi. Wong wedok kuwi yen iso kaya aku. Aku iki rumah tangga ki 15 tahun. Kadang-kadang kadang-kadang kurang kok 17 tahun, Riz. Aku ki rumah tangga 17 tahun, 2 tahun yang saya jalani. Iki permasalahan yang selalu timbul dalam rumah tangga saya. Apa kuwi? Setelah saya cari, apa penyebab permasalahan, apa penyebab kericuan dalam rumah tangga saya? Ternyata satu, komunikasi Pak Gareng. Oh. Yen iso, yen sampean gelem rukun awet karo bojomu, yen iso aja omong-omongan. Cah pekok ya Sik to. Iki rumah tanggane wong lho, Tuk. Iki Ora rumah tanggane wong ora iso. lho Pak omong. Gareng, tapi
Tapi riset kula niku ngeten iki Pak Gareng. Tapi lek ora omong-omongan terus lek komunikasi piye? Kita pakai Sarana komunikasi iki menggur omong-omongan. kula niku rong tahun. Aja nek kok awake dhewe kae lho, jingle-jingle ning njaba omon-omonan ngono kae lho. Omongan Pak Gareng. Lah Kula iya. niku rong tahun omongan kalih bojo kula niku gampang geger Pak Gareng. Lah terus Duh, kula omong pisan, wong wedok omong papat. Wah, pedhot bocah iki. pedhot. Kula omong loro, wong wedok omong 8. Pedhot tenan Niku bocah. wong wedok ngoten niku Pak Gareng. Oh. Mergo wong wedok ora gelem kalah karo wong lanang. wong lanang sak kecap wong wedok Wong wedok iki paribasan 1000 kecap Pak Gareng. wong ngono kuwi. Kowe nek ra seneng pegaten kok tak lungsurane. Sik doyan kowe. Mas aku. Lho, Sik niku kurang lho kaya. nggih Pak Gareng. Dadi carane komunikasi selain omong-omongan, Ojo omongan, ojo komunikasi, tapi kita tetap berkesinambungan pakai bahasa tubuh, Pak Gareng. komunikasine ngangge bahasa Bahasa tubuh. isyarat. Isyarat. Tubuh apa wong tangane bojomu mek kawil-kawil cendak ngene kok iso. Masamu bebek Mas iki. Dadi kula nganti sakniki awet rukun ayam tentrem rumah tangga kula niku ora omong-omongan, tapi saya itu apa yang saya inginkan niku kula gawe bahasa tubuh, bahasa isyarat, Pak Gareng. Contone. Contohnya apa? Nah, upamane pengen kon nggekne wedang, kowe piye? Kula niku lek kongkon gekne wedang, Ha. biyen lho. Heeh. Biyen sik gelem omong-omongan, kula mesti ngeten, "Nduk, gekno wedang." Niku bojo kula mesti nyauri, "Ora tau blonjo gekne wedang rumasane wong lanang apa?" Yo, pas. Niku mesti nyerewet era umum. Tapuk cangkem. Akhirnya geger, Pak. Nah, Tapi terus sakniki kula ora tau omong-omongan ning mung gawe bahasa isyarat, Pak Gareng. piye carane? Cuma ngeten kula. Anu kowe bojoku. Wegah gila. Ora etok-etok maneh kok ya. Oh, aku wedok ngono to. Tidak, Pak, ya. Heeh. Masyaallah. Dadi kula ora tau ngeten to. Heeh. Dekne ya sik njaluk tulung. Lah nyambut gawe no. Iki nyambut gawe cuk. Wong loro ki kok iso bahasa Jepang Weh, iki kok ya. asli ket mau nesu karo aku, Mas. Lah kowe iki pancen kudu dinesoni kok ya. Bojoku. Ya. Nah, Kula mek ngeten to, Pak. terus ora krungu. Piye? Kumat to kopokmu. Lah, Ya kowe aku- bojoku yo nyauri Pak Gareng. Piye? Ora meneng tok ngono. Piye, Yo ngene lho, Bos. Piye? Hei. Ya. Ngene. Oh, mantu. tok, Pak. Yo ora nyauri ngono, Pak. Cek ta bojomu wong apa mentok to, Tuk? Set. Cium. Mas Nyapa. aku. Malah kaya hiasan. Jare mbok kon ngene. Ya mek ngene. Oh lah iya. Pisan wes. to. Nggih, nggih. nggih. Contone nyun apa? Nggih. Ngombe. Wedang. Nggih, nggih. Ngombe. Kula mek. Nah, Lah, iki piye? Iki maksudnya piye? kula mek ngeten tok nggih. Bojoku langsung serundul ning Tandan gawe. langsung mbul ning pawon, godhog banyu, umup, sret, Nek wis bar umum grujuk ning ndasmu. Yo dikene wedang kok. ra roh, Mas. Kekne wedang, Pak. Pomo kon jimukne mangan. Lho kula nggih ngeten. Ngeten. Wong ngene iki mangan. Mangan. Nggih ngeten iki. Oh. Terus langsung ngepot. Langsung ngono kuwi. Langsung ngepot ngeten iki. Pomo kowe arep adus kon jimukne anduk. Lah kula mek Niku napa, Mas? ngelu ndase. Ora maksute. Anduk lho. Oh iya iya. Oh. Terus kowe piye? Kowe piye? Lah nek ping Langsung serindi juga anduk, Pak. nggih nggih. Lah nek pas malam Jumat. Upamane bengi. Nggih. Bengi pas pinuju kowe kesel, leren pengen cara anune bulan madu karo bojomu. Piye? Bulan cara Oh seneng. berarti bulan terus di Andon Asmara. Wis ngono. bulan terus dicuti madune. Ora, bulan iki bojomu sapa jenenge kok madu? Bojomu madu ye. Kok rumah saku bulan di madu iki. Maksude wong pengen andon asmara, olah kridane priya lan wanodya. Hubungan biologis. Nah, ngono lho. Oh iya. Kene iki lek ku ngelus tenanan kowe iki malah. Haris karo Risa. Lek ngombe. Piye kuwi? Ngombe ya. Heeh. Ngene, Pak. Mangan? Ya. Ngene. Heeh, lha kuwi. Kalau Nggih. pengen bercinta. Heeh. Lek Bercinta. adus ngene, Pak. Heeh, bercumbu. Lek pengen mobil aku pengen tak kunci. Oh, lah iya. Heeh. Sunah Rasul. Lek pengen jalur jungkas ngene, suri. Heeh. Nek kepengin kumpul lho. Lek adus ngene, Pak. Adus, lek mangan. Ngene. Iya. Oh ngono. Awakmu karo bojomu gancet. Tik kowe. Angel iramu. Lah kuwi tak elus kok Tak ya. jlimur terus e. Rumah Lah ndak tak amoni kowe karo bojomu gancet. Adu dengkul.
Ha piye kuwi? Kodene piye? Engko ben dipraktekne karo mantene. Ayo ngene. Ki contoh. Ah, ngene. Set ngene. Melet sik sithik. Mosok dadak kaya anu, Ya, melet kaya sithik. kelarap melet ngono. Melet sik sithik. Ngene sik. Ngene ta. Oh ngono. Terus akhirnya dia nyawang aku stret. Loh, kuwi apa kuwi? Kuwi kok nyapa kuwi? Nyepot katok. Tak bleset ki bleset. Mas aku. Ngene kok apa? Mas aku lho. Sapa ngerti kenek anu sikile apa jenenge likaten apa ngerti kok ya. Kowe iki ngawur. Ora cetha. Tutur sing apik. Nggih, Pak. muga-muga. Ya. Pokoke ndongakne Sing baku muga-muga. didongake mirangantene ya wong bagus. Mantene muga-muga Mas awet. Haris. Pak heeh. Jan karo Butik muga-muga ya tetep Sehat. sehat. Terus penonton sak menembane muga-muga ya tetep kabeh doke bilane cedhake rezekine. Tak Amin. duduhi tata cara ben kabeh kuwi iso sinau. Iya. Ini Apa sampean kuwi? kok kono. Iya. Mbak izin ngambil panjenengan ngancani Mas kula. Mas- Ingkang pundi? Niki, Ingkang pundi? nek- Mbak Kris. Mbak Kris. Oh, kene Kris, sikile digawa, sikile digawa. Kris iki. Omong-omongan lho, aja nggae kode lho ya. Eh, Omong-omongan. ngambil nggih Nah, pun. Ejal ngene ya Kris. Kursi. Ngene. Ngeten. nah. Kaya kluduk mau njejal. Ngeten. Wong ngono. Ki apa iki? Mbak Kris niku. Dik, dik. Anu, iki. Loro ta putumu? Setunggal mawon pundi? Meme. Ha Kene, sing kene, gedhi dhuwure Nah, padha. kene, Nah. kene, kene. Nah, Lagi Rendra nyapa mau kene kene iki. sik nyilih dulu sik. Alhamdulillah nemu Kono keris. gandeng. Loh. Sitok wis dijaluk wong Lho iki. Mas aku Kuwi ilang neh. ora cetha. Urung lunas iki. Nggih. Nah, tak contoni. Sing Heeh. kakung, sing putri kono, sing putri. Wong ngono. Ini, Dok. Dadi apa iki? Bojomu. Bojomu. Piye to Duk, kowe kok tilang-tilung kaya entung ki? Aku bapakmu iki ibumu. Enek sing cilik-cilik. Ayo kuwi dinikmati to. Kuwi lak ya proliman gumul to kuwi. Ngono kene, lenggah kene, Dok. Iki jodoh ki tan kena kinaya ngapa jatah ki ngono. Dadi ngene iki ben sok kena kanggo contoh anakmu. Kono kok kono. Kok ndok mundur. Liyane iki. Wis todok mundur. Nah, Nyang apa to wong Kris ya halus lho kaya. manuta. Kuwi duwe pabrik gedhe lho kuwi. Apa? Cik Yen. Apa Cik Yen? Bakpo. Wah, wah. Rada mundur to, Le. Rada mundur. Wah. Nah, Bodine. nah wis gandeng bojone. Sampe ning kene ya, Nduk. Rada Iki dadi sapa? bojoku no. Wong ngono, kowe yo dheke milih. Oh piye saiki wenang milih kok. Masa aku mbok pilih iki. Wis to nikmatono. Ngono ya iso ngentut lho ngawur rek. Oh, klitik ki Lah ngawur. kowe nek ayu gak iso ngentut mriksane ngawur rek. Ndek iki lemu itu. Mbok yo sing rukun to karo sing wedok ki. Gampang lapuki. Ora apa-apa kuwi wong wedok latah ki ngono Lah kok. sing ya. cilik penak antut. Iki Pak. Aku kok. Rah rikata wau. Ngentutipun Wah iki manten to? Keno. Anu ngangge ganjur ora? Mboten. Oh enggak. Sampun kabedol pinanganten kekalih saking wonten Kapi Dalem Agung Bapa Rudi ing samangke jengkaripun pinanganten kekalih kapapak ungelipun lagu PP apa Kowe engko kayak Willy. kowe engko tak kapapak Otak. ungelipun kodhok orek. Oh manten. Yo donga pangestu, dipangestu. Dumateng sayaning para rawuh kakung miwah dak putri. Au. Ing samangke jengkaripun pinanganten kekalih kalarapaken wonten ing Stinggilagung. Sineksenan. Ing samangke temanten tindak sak pecak nut jumangkaing suku kedeping netra. Bojoku pemain sirkus. Ya manut. Ora manten kok pencolotan iki lho. Yo cayaning para rawuh kakung miwah putri kang dadi kinurmatan. Ingkang sampun satu kersa caos doa pangestu dhumateng pinanganten kekalih. Wah ketoke mantene anak kadal iki, melet terus.
sampun titi wanci anggenya wonten ing adicara sesungkeman. Iya. Ijane panganan opo? Bapak iki nyawang apa to bapak iki kok ya Ngene tok wis wareg. ora. Ing samangke Kowe iki njawe lho ya pas kicomania lho iki. Aja samar ndoke butuh pecah angel. Kene lho. Kene Ting tung ting. Kang trimo. ing samangke adicara sesungkeman badhe kawiwitan. Temanten putri nyuwun idi kepangestu dumateng Kanjeng Rama. Tuwin Kanjeng Ibu. Sulistya ing warni temanten putri anggenya nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng. Mantu kurang ajar nyewowok lambene maratuwa kowe. Sampun kawiwitan temanten putri nyuwun idi pangestu. Kok timpuh to? Piye to mantene iki kok? Rama. Rada adoh, Nduk. Sik. Kowe nek nangis kono aja mangku rene. Aja mangku nek mike engko nek miku susah lho. Konslet ngono. Ketatap no. Nah, kaduan. Rene lho. Oh, Krisnia iki ya nglawat bakat nglawak. Nyawang bapak. Bakat nglawak kareku ngono lho kok nglawak bakat. Rama. Piye anakku cah wadon? Krisnia. Kula nyuwun pangestu. Kula nyuwun pangestu Rama. Mugi-mugi Mugi-mugi anggenipun kula berbayan. berbayan iki lho. Berbayar menika kaya pulsa. Rumah saku. Bebrayan Bebrayan. saged atot runtut selaminya. Iya nduk ndak pangestoni muga-muga dungane Rama Ranana liya mung siji bisa tumekaning pati kakilanini Kang Jinangkung ya bocah. Injih Rama. Ing samangke sampun paripurna anggenipun temanten putri. Oh iya batu. Nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Rama. Kaya bejo. Anu to. Tumapaking adicara temanten kakus nyuwun Temanten jumbleng. Kakung. Temanten kakung nyuwun idi pangestu dumateng Kanjeng Ibu. Ibu. Apa nggih? Oh ibuke halus. Lho. Oh tak juwotos ndasmu. Nah, wis duwe dhewe kok. Karo ibuke dhewe lho. Lah ibu yo gak pareng. Ibu ki titiane bapak. Masaku. Wis nek ngono wae, ora cedak-cedak. Kono lho. Ora mantene lanang malah kaya kanguru ngono disawange. Asline mbiyen sing tak seri ibu iki dudu iki asline mbiyen. Lah nyapa kena anake? Lah sing mendem iki kok. Masaku. Ayo, Bu. Bu, Apa le? nyun dong pangestu muga-muga anggen kula bebrayan kalih Krisnia menika muga-muga ndang pegatan ya, Bu. Piye to kowe iki? Harmonis. Harmonis. Atut runtut. Atut runtut reruntungan dadi keluarga sing harmonis. Iya. Harmonis. Harmonis. Iya le. Dongane ibu. Muga-muga wala-wala kuat to ya le. Kok wala-wala kuat to iki? Mergo lek ngopeni wong wedok niku dadi pasupen rumah tangga. Dadi presiden. Presiden kok marsuben. Presiden kok marsuben piye kok. Oh, sik to. Ora anake lanang kok kudu nyosor to kowe iki. Wah, dibisi presiden kok masuk band. Masaku. Presiden Lah rumah nyapa tangga. ora blue band pisan. Nah, kuwi sungkeman lanang karo wedok dioper, oper ora iki? Ing samangke Awal Pak Gareng. Lukar gumantos temanten putri wonten saandhapipun Kanjeng Ibu. Lajeng temanten kakung wonten saandhapipun Kanjeng Rama.
Yo. Budi. Iki sing lanang awake kuru sing wedok lemu ngene. Goncengan motor ora njum. Ing samangke dumapake ngadicara nyuwun dipangestu badhe kawiwitan wondene temanten putri disiki. Anggenipun nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Ibu. Ya unta. Ibu. Dongakno anakmu. Oh, anakmu ta iki. Muga-muga anggenipun bebrayan. Aku ndang sugih ya Ibu. Yen ora sugih, bojoku tak lebone. Pesugihan Ibu. Lah kuwi jenenge wanita kreatif. Keluarga munyuk. Iya tak pengestoni, Nduk. Ing samangke ono sing sopan. Ing samangke ungelipun kodhong ora hangiringi. Anggenya temanten kakung nyuwun dipangestu dumateng Kanjeng Rama. Pangucap lan pangandikannya kang dadi landhesing ati. Nangis ya, Le. Iki nggon tiba titiwanci nggonmu nemu kabagyan. Boleh ngoboten kian. Anakmu nangis. Kowe nangis bapak nelongso, Le. Cilik tak gedheke. Kowe gedhe tak pinterke. Yo kene kowe seneng nggonmu, Mama. Aja nganti walehmu, Mama. Aku sing Mas aku. Pisan sekali. Bapak. Bapak. Le. Colno le. Bapak trauma le. Nyang apa ta disungkemi kok? Sungkeme piye? Eh? Lah iki kok lak wajahe malih lho iku. Pak malih piye? Lah maune api iso mluncung ngono. Terus Mas Le, aku. sing apik le, ora ngono Pak. kuwi dalem le. Sepisan kula kondo, Pak. Pesing nek iki. Sik. Iki Urung, kowe urung njaluk donga kok iso. Pusing ramu. Njaluk donga sik. Ora cawi kowe. iki lho, lekmu dadi manten acara iki ngantek Sik kapan? urung. Sikilku wis ngene terus iki lho. Iki lek tak kenekne jomplang iki. Kula nyuwun donga, muga-muga Mosok sayan rewang gene manten sak uwen-uwen. Dongane ya le. Ora awet ya, Pak. Muga-muga awet lehmu omah. Aja mbok gawe lara ya le. Nggih, Pak. Yen kowe lara. Yen kowe lara. Aku ya lara. Anakku sing bapak tresnane. Kowe tak tresnani. Aja ngarani bojomu ning tresnane. Kati-kati. Ati mbok sia-sia. Ora Wis Krisnia karo Mimi balas dendam kaya. Piye lekmu dadi manten seneng? Keluarga asu. Piye to iki Mas aku? nesu lho. Nyapa nesu lho. Mantu rung sewengi dianyaya. Lah kowe salah dhewe pegel karo. Mosok dadi manten pisane korban ndas ya. Mesakne lho rumah tangga. Iki ngene, Cak Bagus. Ngene piye? Lho piye ya ngene ae awake dhewe. Mosok ngono ya. Pesing ya nek. Lah ora apa-apa, ngono ki langka lho. Adimu beneh karo panjenengan iki. Menika pundutan dari tuan rumah Pak Katijan ngersake tembang sing enek hubungane karo manten. Oh nggih, manten-manten. Nggih menika podang kuning. Oh. Podang kuning. Oh ya manuk kok kuwi. Lah iya enek hubungane ning kembar mayang lek enek manuk-manukane ta. Lah iya. Mbok karo anak ki nembang podang kuning. Dik benakno udenge kakangmu peh rumah Sing aku. apik ngene. Ado-ado kok anu kaya udengane iki sing Seneni. aja kaya lele ngono kuwi. Seniman ora tertib blas. Ora udengan iki mbok ya. Mbiyen ning siswa budaya kaya wis diwarahi to udengan iki.
Engko suwi tenan lho. Tak privat lho. Jale balenono jale. Nggih, ya. Kaleni dipirsani budayawan sae-sae kok. Saiki Dewan Seni rawuh lho, Dewan Seni Kediri, Pak Sukip. Pak Sukip medali. Iki malah Dewan Kesenian iki anggota DPR sapa? Warana Dik, Warana. Gawakno, Nduk. Maju. Ketiketan. Ketoke klitik iki dendam karo kakange. Ketoke kuwi arep ngepek bojone kakangmu ketoke lek caramu kaya ngono kuwi. Nah. Iya. Wapi malah pantes sampean. Nah, Ada kawananmu. Kok malah ngono. Kowe lek lampir ngene. udeng-udengan malah kaya culidin iki ya. Lagune anu apa jenenge? Kodang kuning. Digawe rada anu ya, grengseng ya, trang-tunung danding tungtak. seng trut. Crut ngono. Dadi Mas, sampean karo kae. Apa? Lho, ben dadi jarane wong jaranan kok. Oh, iya, iya. Serompete enek ora serompete? Ada. Oke. Ayo. Lho, Mas Ruduk dadi jarane lho. Iki Mas Gareng nyuwun jaranan kok iso. Dadi jarane. Versi J. Nah, Pas. bojomu biar lah ya pemain jaranan to. Ngono. Pemain jaran tapi sedina mlebu rumah sakit. Lah nyang apa? Fisike ra kuat kuwi. Jane yo kuat. Terus. Pas ngene to. Heeh. Lah kok Keplegang. kena gedheke serot. Suwek ya Mas ya. Mas aku ora cetok. Mungkin sing merbal ya awakmu. Sik to, gedheke kok milih ki nyang apa to? Gedheke jaran ki to? Gedhek. Kok milih ngeneki? Pas jentar-jentar surat tanggapan Mas kan. Aku gedhek kok. Yo, Coba Cido. terang dundung. Wes. Lak. Woi! Bedali. Lole. Oh. Ah. Po. Ho. Oh. Lole. Intro trompet. Yo. Mereka Pak Katijan pundutan panjenengan podang kuning. Oke, oktav kok. Yo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Oke. Keluyuran anggale isih tak sayang. Bagus. Mobeng miterengkanku goleki norek rasa esuk ewet nganti bengi.
Awakmu kuwi ning kene. Kreyang tak sawang mencok neng ngepang. yo Kegancangan tak rini doan Sarawi ngoceh dheweke ngelih bencokan. Wilane tak suwun mbok cengit padang kuning agawe pikir Eseme cah iki. Nah, lo iki lho Pak Ket. Oh. Ana Krisnia, ana Meme, podang kuning, Duojo. Oke. Goleki ora krasa esuk awan nganti wengi. tenane. Podang kuning akawe pikir aku kowe seret ireng kak sawang tambah manis ibu bunga yen lakon nyanding sliraning lo Dodro lo lo le lo le lo le Oke, iki mau podang kuning Nggih, nggih. digarap versi J. Jarar-jararan. Pancen yo seni kuwi sentuhan hati nurani wong Saestu, bagus, saestu, Mas saestu. Jok Liding, Mas Jok Leresipun Luduk. ngoten, Den. Lugune kaya penjanipun Pak Katijan sak keluarga, terima kasih. Nyatane nggone tasakuran dauping pinanganten Mas Haris kalian Mbak Rika. Yo gelar wayang kulit, gelem ora gelem penjane wis melu nguri-uri Nggih budaya. kabudayan. Gelem, Pak.
awake dhewe kan pelaku Lho, saiki budaya. Mas Gareng. Dadi wong lu ngeten iki, Mas. Makantar-kantaro kaya ngopo, karep kaya ngopo, nek ora ana sing nguri-uri kaya penjane urip-urip nanggap ngene iki ora iso. Ora dadi apa-apa. Ora iso mlaku. Niki sing diarani Pak Katijan kok selalu mengutamakan berbagi kebahagiaan. Dana rasa. Leresipun ngoten. Dadi sugih ora dirasake dhewe, njur didonoriake lewat budaya. Iya, mulane iki dijangka setahun kepungkur penjane rawuhna gubukku. Oh, niki Adoh saurunge wis ditata. Alhamdulillah bengi iki awake dhewe iso sowan kanthi seger. Seger kewarasan. Ngono. Piye kowe seneng to, Tuk? Seneng, Pak. Bengi iki. Seneng niki iso nggo nyicil. ora kok nggo nyicil. Kowe kuwi mesti nyemoni kancane. Maksude ngene iki nggelar budaya. Aku nyicil. Kowe nyicil. Nganggeme apa ora ngarepe? Gimana? Mau cicil boleh menteleng. Oh lah Pak iya. Katijan gelar budaya. Dalang Rudi Gareng ditekakno. Son dionekno. Panggung ombo disewa. Sik nimbali waranggana karo yoga. Lah iki nyenengke para warga. Lah njur umpama sampean rene teko, kuwi ora apa-apa. Lah kowe tekamu rene sing mbok pikir apa? Sing tak pikir iku bayaran piro. Aku klos. Kowe tak ketak lho, Mas nek ngomong aja siji aja ngomongne bayaran, loro aja ngomongne kekurangan. Betul. Dadi Wis cukup, Pak. sing apik awake dhewe hitung-hitungan ae. Mas aku ora cetha kaya. Iki tak dekne presiden telu langsung ya men saya gayeng. Men saya ana Mega Wigati, ana kae sapa kae Mbak Yuni Mega kae sapa lah jenenge lah. Intan Budi Legawa, lekenu ndut-ndut. Karo Mega. Karo iki kok ngantuk to sampean awan nyapa ta ora turu to awan. Ngawur dondomi kathok ngono lho. Mas aku lho kok Lali Mas aku karo mboke cah-cah. Iba, Pilo, Cimo, Kenjes, babu guru baca warga masyarakat Bekali ngancar Kediri. Pak Katijan, semoga selalu berkah kalian berdua menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Wong Mas Gareng ki not jaman kelakone. ngerti. Nek aku ki hubungane karo musik ngerti. Kalau digaweke musik luar negeri ngerti. Karena saya mempunyai lagu terbaru agak bahasa-bahasa kebarat-baratan. Bahasa kebarat-baratan. Jadi rodok lagune bahasa luar negerinan. Contone. Coba aminor. Aminor Gus, ora Amer. Anake koplak. Agak tinggi sedikit. Rock iki gaene nadane kote dhuwur. Wo rock iki dhuwur to rock. Mas aku lek endek ngono ben slamet. Tak. Ayo. Tempomu cepat. Judulnya saya bikin lagu ini judulnya Heaven. Oh. Luar negeri. Bahasa Inggris. Kreatif tuh ini distorsi. Nonton aku mohon maaf. Piye iki, Tuk? Suaraku Aku ora tanggung jawab. agak serak-serak basah. Hai penonton. Kowe iki kadung lek ku marem Lagunya tenanan. rock lho iki. Lah rock bahasa Inggris iki lagu luar negeri tak kira nek kowe iki kadung aku mikir mbayangne luar negeri. Ora jikok lagune awal tok Heaven. Lah kok tibake penonton. Ayo Tuk kowe gawe sing aja kalah karo adikmu. Aku ra iso. Kowe ora iso, ayo kono. Aja kalah karo adikmu, penonton kok. Rumah saku. Pacamu kaya sawung jabu pisan. Sawung jabu. Judulnya Dayari.
Aja mblenyek kaya adikmu lho. Kowe tulodo lho. Tokno kae. Wong tuwa iki dadi conto. Judule Maibuk. Waduh. Buku saya. My book. Artinya, Oh ya, book itu buku. Heeh, diari. saya, iya. Diari harian. Ben, aku mau traguyon, Pak. Cari. Iki kenapa? Wah. Intan menghayati. Maibuk lagi. Ya toh. Maibuk lagi. Ya apa? Lara lho, cok. Judulnya Maibuk kok iso. Maibuk lagi. Mangsamu. Ora lho. Tenanan, dek tek. Kowe duwe leser bener. Don Porsa. Ayo, Dek. Waduh, luar negeri nih. Don Porsa. La. Ye. Dilebut dase. Don Porsa. Dondong apa salah? Tuku cilik-cilik. Dingong apa dingong? Takut ini. Dondong apa salah? Tuku cilik-cilik. Dingong apa dingong? Takut ini. Don Porsa. Lasare wong. Iki lesere wong lho. Lasare cak sampe dekok. Aku lengser tok. Lah kowe sak gandeni lho. Lah kowe iki lengser tok penak to kok iso. Lah kowe iki ya ora kena nggih contoh rumahku. Luar negeri tenan. Kok kene Don Porsa iki dondong apa salah kok mangsane. Nah, Oh tak kebrok tenan lho iku. Ini jajali. tenan ya. Iki tenanan, Nduk. Luar negeri tenan. Minor. Waduh, minor. Soale ngene. Iki lho. Soale masalahe Mas Muka iki luwih surprise lho. Oh, surprise. Manu. Oh iya ya. Ngerti surprise to, Nduk? Iya ta. Surprise ki kadang delok JNT, surprise. Masuk. P Express. Saben liwat Apa iki? aku tansah eling kowe. Oh, nembang. Akeh kenangan ra bisa tak lalekni. Oh, lagune dhewe. Coba lawe. Kowe iki mari Piye, ora Mas, Adi, sinkron. Ora sinkron. Ngene lho. Kok enggak kompak piye to? Kuwi lagu apa? Lagu Wong iku. apa? Iki judulnya angel iki. Karyamu dhewe. Iya, Mas. Angel iki lagune Blangkon nek Angel. Kene lho. Kowe mari ra situasional. Coba cemu sak pira cemu. C. Iki lak mainnya ning ndi iki? Bedali. Bedali. Tak sawang kowe ayu tenan. Tak kudang-kudang Iki metu kok ati tenan, Nduk. kaya ora iso ilang ning bedali tresnamu tak gondeli. Aja lunga ninggalake aku iki ning bedali. Apa kowe wis lali? Tak cekel trijimu, tak gaweni ali-ali. Tresnaku mung siji, ora ana liyane. Ya mung kowe cah ayu ngrangkulen ana dadaku. Ali-ali sing manggon ana ing driji. Tandha tresnaku kang sejati. Lampi biru, wahai engkau kekasihku. Jangan pergi untuk meninggalkan aku. Lampi
Terusane piye? Terus no bedali iki lho. Wes sih, Mas. Bedali ninggal janji. Heeh. Lek pengen roh sampean penanggap. Wong ngono. Lambe. Apik lho iki improve lho iki mau improve. Jajal Pak Kering improve Pak Kering. Aku improve lagu Jepang ae. Loh, Judulnya Doraemon. Zu, ora zu. Ono enek Suzuki to. Sublak sublak suweng suweng ngeteng kerang keting aku. Mbak sesuk budhar cemple dhewe. Aku duwe cemple liya, Lin. Aku ora ngingu cemple, aku ngingu lawa. Pokoke bangsa kewan-kewan pelawak iki mesti apik. Kowe ono kewan to jenengmu? Gak. Ben rada ngetren. Contone pitik-klitik, apa? Pitik-klitik utawa sapa lek kluthuk apa? Garangan. Aja to paling ora regul. Mas Kluthuk. Lagune apa wong telu? Wong telu niki. Mas Kluthuk di situ. Tembange napa tembange? BS. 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 HS apik. BS. Merek sebelah ini. Biasa apa? Biasa apa yuk? BS. Bokong semok. Bokong semok. Oke. Lho Putri nang tengah no Putri. Nah, ben imbang. Nah, ngene kan Intan iso cedhek kene, ngono maksudku. Oh, ngono. Cedhek Agus keyboard, ngono lho. Duk tayo. Yo. The song is the box. Kong semok ngono lho. Apa ora oleh wong kaya dados. Monggo dipun dahar Mas Kluthuk ngono Mas aku. Monggo dipun dahar kaya ketok ning omah ora masak kaya. Kowe ra ngisin-ngisini. Mas aku. Rumah saku. Iki lho sik kerja kabeh kok kowe arep nyangga mangkok mangan bakso. Rono. Nyambut gawe. Sing enom. Wonge kaya adikmu kowe. Lah iya. Totalitas urung wayah mangan ya dheke panggah meneng. Yo, bokong lha kowe arep nyendok. Ora tak delok ki lho pentole Pak Katijan Tak lho. dulang apa piye, Mas? Dulang sambel. Tak dulang apa piye? Ketoke Bilang apa? suara hati. Bilang apa? Bilang apa? Ora astagfirullah, peh mak nying ngono lho ning. Bilang sambal tapuk iki. Paling ora ya didulang piring lah. Yo, bokong semok. Kilo Pak Katijan. Tetembangan juga iki pundutan saka Yo Pak Samuli. Juga selamat malam Mas Gawel, Mas Olgip, Pak Supar, Bokem. Hai. Terima kasih matur sembahun pinarak rumiyin Putri Sartono Intan Budi Legowo kalian Mega Wigati. Kuwi cara montore ora metik no tenan. Napa? Rotol gigike. Ayo pancen zamane wis modern. Ah, zaman modern iki sepite ya ditata to. Lho lah iki mah jeneng cepit sing apik ki ngene. Bocah iki. Ngeten nggih wong bagus. Siap. Pangapunten ngagung. Perkara tembangan gegojekan mengko digolekke wektu sing luwih prayoga. Nggih. Sing baku tetepe ora ana liya melu ndedonga. Siap. Apa sing dadi niat kajate saka penjarinipun Soibul Bet? Nggih. Nggih menika penjaringipun Pak Katijan. Bisa kasembadan sedya Amin, atut amin. donga berkah para sedulur kabeh sing padha kepareng Rawuh. pinanganten kekalitan samanggiya katentreman karahayon atut runtut nganti tekane kaki-kaki dalan ini. Mbak Bilih sekedhik kagem tambah. Nggih. Donga panjenengan. Nggih. Kula pribadi kalian Mas Kluthuk namung nelaken gung panuwun Nggih. ingkang tanpa upami wondene Bapak Katijan Bumarkati anggenipun ngekaraken Kang Putra, nggahaken Kang Putra dadosa putra ingkang manfaat, dadosa putra ingkang migunani, satu bekti kalian tiang sepuh kekalihipun insyaallah pikantuk hidayah
saking Gusti Allah enggal-enggal pikantuk momongan soleh lan solehah. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Mas Bapak Kluthuk. wonten ngatur nyuwun Nggih. pangapunten. Wis manuwun. Nggih matur nuwun terima kasih. Sowan ngarsane Kanjeng Kyaine Semar Badranaya. Ayo Ndra, kene Ndra, Rendra. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru sejati ora maneh Raden Abdullah ibune Dewi Aminah aneng Mekah lairipun neng Madinah adekipun